Aduh omongi kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Oh, sakniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten iki. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kuwi masak nang pawon tinggal TikTokan. Velocity. Lho, LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kira. Kemah kan wis genah, Nggih, dewasa. aje. Cah loro iki jajaran. Wah niki. Ah. Hai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Oke. Iso golek Iso, pangan. ya, Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva ape? Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai maiku. Apa? Maiku. Waduh. Maik. Iya iya. Ning ora usah mau waca MIK KE ngono kuwi. Daket ae pripun? Mik. Mik. Pakai mik, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih, Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radok kowe Tapi radok. jeneng Amerika mau. Itu golek IY yes. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Hah? Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat Iya. maksudnya. Kok iso Contone, gampang diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawane ondo. Ah. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Langsung Londo. duwe anak jenenge no? Londo. Eh. Anak-anak sing tukang bakul patu. Hah? Heeh. Sing wedok ki bakan dodol jeruk. Lah iya dijenenge gampang-gampangan. Jenenge sapa anake? Ndak. Sing pae bakul watu, sing Ayo bakul durus. Sing to sing gawe durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lek sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul nyewak nondo. nyewak nondo. Iya. Duwe anak dijenekno. Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing bae wau. Anu bakul watu. Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. bakul jeruk duwe anak dijenekno. Selamat. Ora nyambung ki urusane konti ki, Pak. Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Ora ngatur tapi kan Wong nyatane percaya lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-jangan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadeg kok, Dok. Ayo nih Gabriel. Awak. Koyo es tuh. Asik. Ya. kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Tolongin dia. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Ora, Lah piye nang ngetes mentale piye? koyo nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok. Selamat malam Selamat adik-adikku. malam. Selamat Ya ampun. malam. Ini Dek Om Gabriel. Iya. Yang satunya Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA. Iya. Oh, lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu, Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa, Dek? Diva. Diva agak maju lah ini agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA, ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Ale. gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-cita Besok Cita-cita toh. cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo Iya. lagu to ora pengalaman. Piye to nak kowe lah Apa belum jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen jadi apa? Ah, Lah. Larian lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Hei, kuwi mbok kon
gede piye kuwi wis bengkarokan kok sok gede piye. Aku lho wis meneng. Bapak lho wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lho wis meneng. besok kewut. Aku lho wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Jajalan Jawa piye? Pasti. Aku ra wani to. Wis to jajalan-jajalan. Lah kok ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku tak dadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Habib. Lah kan kakek. Oke lho, iki jalur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Sakit ta? Bintar. Ra ngono balonku ada 5 ya. Balon ada 5. Balengku ada 5 ya. Coba. Keringan sih. 1 2 3. Balonku. Piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Sini to balonku bener to. ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu tok. Lah kei anu gayane versi yen ning Tampang ono lintang. Contoh. Contohno ana lah aku nama contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tampang ono lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, mas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bersepak. Ora umum to. Langgam nyalus, Pak. Meletus balon hijau. Sek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok iki barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit bongkong kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Jajal. Kok iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Rupa warnanya. Oh ya iso lho bocah iki. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal lemah. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar dar dar. Dar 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 dar. Atau PC. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isu ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya nembak ya. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Dok. Gabriel. Ayo, Diva. Gabriel. Ayo. Lah nyanyangan tempe sing sok ae. Kita harus semilir weh. Gitar sumilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Kowe duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e. Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah, anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Duwe anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Cak? apa? Nyapa lho kene perbahas kuwi kok. Oke, tak angen-angene Maneh. Macange Mbak Limbo, Pak Mentil Redi. mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kowe. Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho, jenenge nate ngukur bokong barang niku. Ora maksud iki gedhe dhuwur sak bokong. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih, nggih, nggih. Mm-mm. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Nah, nggih, wonten sinten menika? Wonten diajeng ayu, yuk. Yo. Heh. Oh, ayo. Heh. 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 Kayak kocok kowe. Heh.
tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok lek kadung gelem kok nggih lujeng dalu Bayu. Nggih, sedang dalu Kang. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kayak orang ning kono jok ning mburi terus nyerana to, Mas. Yo kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Enggak kene iki rek dalane to. Kowe iki dalem bono lek mesti daya. Tau gulu-gulu. Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen- riyen to. biyen dari Jenengan Asongan. pipis to, Bang. Betul. Mbak pipise ya kok percaya. Lho iki ruwet kok. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri. Napa? Dhewe antek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Lha apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Gerimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Gis. Sapa lho sing Bergerigi. ora germes kok nyapu germes. Lah napa? Apa? Sing Gigis. gigis sapa? Lah sinten? Ini Grigis grigis sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, Oke. Sing Ana apik. sik boleh ngene. Yuk. Ral tok. Rale pripun? Oh, ral sing Piye, Mas? Biyen puruke. mari mawon. Karimane. Ayo. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? kencing manis batu kowe. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Banyak wangen. Intine kuwi. Kari manis kurang manis ayai juno. Halus. Sio wis tangi kombe kesingguno. Kari manis kurang manis Apa. Cukup sakmene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitian cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitian kita mentok-mentokan mergo kayak cilik iki gedhi. Kowe ngereki iki lho contone. Nggih, mangke kula mentok ini. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayang tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jelebut sertifikat entek kene kemana sih. Lah kenapa? Ayo wedake larangnya kaya apa to? Ya ora. oh gak ada aku karo kitri aku mikir omah ndi lho kuwi. Ya kok gawe Lah aku sing cilik-cilik. menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong lanang kok iso gak duwe. Cado. Nggih. Omet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Tepat iki. jalan. Nggih. Hati-hati Matur nggih. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga namung Ampel Gading. derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadyan adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayam Amin. tentrem. Amin. Amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami liya dina liya wektu sinambu maneh geger Amin, amin. kaya apa, Nduk? Makasih sayang.